Selamat Wisrawa jempinjak lakon mati dening aku derajat apa. Nek kok nyolowadi temen iki. Kurawa kok dadi grudukan ampyak awur-awur. Wah. Ai. Anut lakuning Kurawa nguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra kira risang Setyaki menyat ngata Koko Prabu Ketiwasan ning apa katembing teman kula Pancakala tanding kaliyan Burisrawa dereng marem raos sing manah kula Kakang Burisrawa nguncati Koko Prabu Prastian yang manah kula meneng antos mados perang ageng Barata menawi Burisrawa ketingal benjang tandingipun kula. Nek kowe wani tenan wantun. Lan malihipun dinten menika Kurawa sengadi badhe ngranjak kaliyan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Aja semelang Setyaki ibarate Kurawa tak anggep kae wujuding Srenggala pun kakang iki singa barong. Srenggala kuwi asu ajak, aku iki singa. Wis to, arep dikaya apa ora-orane yen to pun kakang bakal mundur jangka. Wis semingkira tak adepani.
kacarita saking para Kurawa Ngrayok Krandra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna datan miris sing penggalih eling-eling Prabu Kresna Darbe Pusaka jemparing Kyai Kesawa ingkang mapan wonten ing rikma menawi kakebataken Rikmanira Narendra Dwarawati jelek dadi brahala gunung gedene Laruta saking kudha sang kula-kula yen tanamu tusa sang Sri ladal Kurawa kowe ngrayok karo aku kowe bosen urip kowe nek aku wis niat mateni karo tak pitesi siji-siji modar saiki ning ora kudu mengkono janganing Dewa tak kipatake sumyur kowe ha Sogra rupane sedeng Narendra yaksa aku tak pikir-pikir sing marai geger sing marai rame ora ya muka-mukten negara Ngastina timbang negara Ngastina iki dadi rame nuwuhake peperangan kang gegirisi mongko perang kuwi wengis perang kuwi kejem Derek Ngastina tak untale dina iki. Wah! Yo, Pak, daya ngabut kater kali codhe sapa sing gawe? Kaki Kresna. Aja meneh kok mung negara Ngastina jagat iki mbok gulung kelakon. Ning apa ya ngono jangkaning dewa? Yen Kaki Kresna ulun wis bisa nekseni. Yen to Bratayuda iki bakal dumadi. Jangkaning dewa bakal ketekan. Wis mrujata sawetara. Aja nganti negara kita kok mbok untal geger iki mengko rutato dhisik Kaki Kresna mung timbalan ngadhawuh ya arep dikaya ngapa jangka kang wis tinulis apa meneh weda wis pinaringake kelawan jeneng sira weda ditapsara lan Bagawan Gita tegese Bratayuda kudu dadi jeneng ulun wis nekseni inggih Bu kula kejaba saka iku Kaki Kresna
Aja lali. Apa sing dadi penyuwune kadangmu si Janaka? Boyongen Kunti Talibrata. Jaki wonten timbalan sing ajar. Yo. Jroning pun Kakang lumaku duta mekana negara. Mesti iki maupun Kakang ora mung klebate kang raka ing kamangga Yayi Prabu Karna. Menapa Kakang Prabu Karna mboten kepareng lenggah? Ora. Dadi pun Kakang Prapta Karna kuwi ora katon. Ora kepenak rasane ngati coba. Ayo dilacak nyandi lakune si Karna. Monggo Kakang Prabu. Kadangipun Kakang Yayi Karna kula wonten timbalan ngajari Kakang Prabu duradi budi Karna rikala pun Kakang Praptana Negara dina siadi kok ora katon ora lenggah siadi jengkar menyang endi lan ana perkara apa Yayi? Inggih Kakang Prabu sedaya lepat diatung tangan sama paduka Kanjeng Kakang Prabu. Ngaten. Milanipun Kakang Prabu rawuh wonten negaring dina kula boten ketingal yawit anggen kula ngreksa dumateng kawibawan paduka Kanjeng Kakang Prabu sampun ngantos rawuhipun Kanjeng Kakang Prabu sing Bathara Kresna menika namung karibetan bab perkawis kula. Pramila kula kepara ngrumiyini kula mire saking pepanggihan agung negari Astina. Oh, inggih Kakang Prabu. Iya, iya. Karna kula menika dawuh Kakang Prabu. Bratayuda iki bakal dumadi lho, Karna. Oh, ngaten Kakang Prabu. Iya. Sebab Yayi Duryudana ngukui bumi Astina. Mula gelem ora gelem Bratayuda bakal dumadi. Lah, yen eneng lelakon kaya mengkono kuwi mau reh ning Yayi Karna kuwi arek Pandhawa kang tinemu tuwa. Sira iku atmajan Kanjeng Dewi Kunti Talibrata. Nadyan siji Rama nanging tunggal ibu. Yayi banget panyuwune kadangmu para Pandhawa. Eba bungae ngati-ngati para Pandhawa siadi. Kepareng kondur kumpul kawan kadang-kadang para Pandhawa. Piye ya? Aduh Kakang Prabu. Bingahe manah kotan pemungkin dan Kakang Prabu.
Dene paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh kados mekaten namun saderengipun tiyang Pangakama paduka. Paripaksa kula boten saged nglampahi dawuhipun Koko Prabu. Lho. Sababe apa? Koko Prabu. Estanipun lampah kula ingkang mekaten menika kula nyengkuyung adi kula para Pandhawa kula badhe nderek bengkas Angkara Murka raretune jagat. Kula menika menawi dipun tingali sak klebatan kula menika kados tiyang ingkang mbelani Angkara Murka nanging kula menika mbelani adi kula para Pandhawa lho Koko Prabu. Lho sik to sik aja bingung karo pun kakak. Kok si Adi bisa ngendika yen to kowe iki mbelani Pandhawa. Melu bengkas Angkara Murka iki buktine apa lah wong kowe iki malah kumpul karo kula Koko Prabu. Ngaten, persajan kemawon. Kula nyengkakaken kaliyan Angkara Murka liripun Yayi Prabu Duryudana menika menawi boten kula ubupi boten kula sengkakaken boten pantun Bandayuda boten pantun perang. Prabu Duryudana menika ratu jiring getih wedi mati. Mula tansah kula ubupi. Tansah kula bebulih manahipun supados pantun. Lan kula pitados menawi Kurawa tandhingan para Pandhawa bangginipun sepinten kekiyatanipun wonten pundi. Tartamtu badhe lebur tumpur tanpa dadi. Lah banjur si Adi. Lah banjur kowe kepiye? Menawi perlu pun maguting ayuda mboten lunga kula badhe kasuran tandhingan para Pandhawa. Lho, mengko dhisik kok aja gampang kok Karna. Pun kakang aja mbok apus. Kowe kuwi duwe pusaka sing ampuh paringane Kang Rama kukul sing Bang Bathara Surya. Aja mbok anggap pun kakang kok ora mangerteni. Kowe kuwi duwe anting-anting panunggul mani ing Surya lan kowe duwe kawaca Krewaja. Sing daya panguwasane ora tedas gegaman. Lah apa kaya ngono ku ora bakal mbebayani. Aduh, Koko Prabu, Koko Prabu. Paduka nggih Koko Prabu ingkang soca Bathara kang paningal sewu. Sang Hyang Bathara Wisnu sampun nyarira dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Menapa kula kedah walaka? Koko Prabu. Dinten menika sandhi tama kawedhar. Liripun gegebenganing manah kula wedharaken ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu. Kula sampun boten gadhahi menapa-menapa. Pusaka paringanipun Kanjeng Rama pukulun Bang Bathara Surya. Anting-anting Sutya man ing Surya sarta kawaca Krewaja. Ugi paringanipun Kanjeng Rama pukulun Bathara Surya sampun rinajut ing dewa. Dipun rajut kawan pukulun Sang Bang Bathara Indra. Dados kula menika namung badan sapata, boten gadhahi kekiyatan menapa-menapa Koko Prabu. Ing tembenipun upamya alit saged ageng dumuginipun pejah ing paduka pun Karna. Kula rila gawa lair tusin batos sauger Kurawa trah Angkara Murka saged sirna. Menawi perlu kula inggih tumut sirna wonten madyaning palagan. Ning adi kula para Pandhawa saged ungguling ayuda Koko Prabu. Karena ora nyono yen to jroning gegebengan Tyasira Yayi kaya mengkono apike lan gawe bombong Tyasing pun kakang. Tembunge becike Karna kuwi ditutupi ala. Yen sing nyawang kuwi kurang permana diarani Karna kuwi wong Angkara Murka ngubupi tumindak cidra nanging ora ngerti ya. Yen to jroning batinmu kuwi ana kencana mulya sing gawe senenging ati ning sagung para dumadi. Ya Karna pun kakang nekseni kang dadi prastiyamu sampun Koko Prabu. Dinten menika kacepeta semanten kemawon nggihipun pepanggihan. Mangke mindak juwarehi sarta mangke menawi kadenangan kaliyan Kurawa kirang prayogi. Pinanggih benjang tempuh ing damel Baratayuda Jaya binangun Koko Prabu. Karena ora nyono pancen Ki Adi duweni gegebengan kang luhur. Ya,
pun Kakang nekseni sing dadi prastiamu. Ngaten Koko Prabu. Iya. Tasih dipun lajengaken menika. Lho isih. Lho tasih to menika. Dapurmu. Kok takon tasih to menika. Aku kudu ketemu karo Kanjeng Bibi Kunti Taribrata. Tepining Bengawan nggih punika warnanipun Kanjeng Ratu Kunti Taribrata ya Kanjeng Ratu Jimat ingkang nedya sesuci nenuwun dumateng purbaning Gusti netepi denira nenuwun marang purbaning kawasa. Kocap dereng ngantos paripurna kedadak praptanu ingkang putra Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lelo-lelo linawi saya kadriya driyasmara marang risang kadirate Rate ratu-ratune wondang Kembang Jaya Kusuma asimring kula mawas padake iki kaya kaki Prabu Sri Prabu inggih Kanjeng Bibi. Kula ingkang seman pangabekti kula katur Bibi. Ya kaki Kresna banget panarimanipun Bibi. Ana wikanti apa kula dukti menika kula netepi darmane gesang kula minangka dutaning Pandhawa. Ngemutaken Yayi Prabu Duryudana. Inggih menika kula nyuwun langsung kamukten negari Ngastina ketingalipun Yayi Duryudana ngukui kamukten negari Ngastina. Tan kula badhe dumados Baratayuda Jaya pinangun. Mengkono kira kaki Kresna. Inggih. Kanjeng Bibi mila saking menika. Mboten sisah paduka Kanjeng Bibi menggalaken ingkang amrat. Nggih kaki Kresna. Ora ketang sak klebatan aku kudu ketemu kelawan kadang ing ngawonggo. Sampun. Sampun. Menika dereng pancinipun. Ing tembenipun paduka Kanjeng Bibi Kunti badhe pinanggih kaliyan Yayi Karna. Menawi dinten menika kula kinten mboten saged pinanggih kaliyan Yayi Karna jalaran kula piyambake mawon. Rikalanipun kula dumugi wonten negari Ngastina. Palengganipun Yayi Karna menika pinanggih sumpuk. Mengkono inggih. Mulawi saking menika, serupanipun ingkang kita para Pandhawa dinten menika. Paduka Kanjeng Bibi Kunti keparing monggo kula dherekaken kondur dumateng negari Wirata Kempakawan ingkang kita para Pandhawa sareng sak lampah kula.
Kunti wonten tindalan ingkang adhawuh Kanjeng Hyang Prabu andadekake meplong alasan Tyasing Sun lan putramu para Pandhawa kat Sukarna jalaran wis kasembadan jeneng sira Kunti kundur marang negara Wirata atmajanira para Pandhawa. kawula inggih Kanjeng Hyang Prabu Wis aja duweni rasa was lan kuwatir perkara Pandhawa isih mapan ana negara Wirata. Nalika semana panjenengan ingsun wis prasetya areh ning anakmu para Pandhawa duweni labuh labet nyelametke negara Wirata biyen saka pengamuke si Kincaka Kincalan Raja Mala. Mula panjenengan ingsun wis prasetya tempuh ing Baratayuda Jaya Binangun. Negara Wirata sak isine tak slamakake marang putu-putuku Pandhawa ya anakmu Pandhawa kabeh. mekaten kan Iya. Kaki Kresna kula wonten dawuh, Yang. Kepriye, Nggih? Sakwise jeneng sira dadi dutaning Pandhawa marang negara Ngastina. Aduh Kanjeng Hyang Prabu ngaturaken kawuningan. Estanipun cabar lampah kula anggen kula ngrelipih kelawan Yayi Duryudana. Boten saged pun tampi atur kula pilaur Yayi Duryudana. Dinten menika netepaken dumadosing Baratayuda Jaya Binangun. Dadi Duryudana netepake dumadening perang Baratayuda Jaya Binangun. Inggih Kanjeng Hyang. Bilajal. Ya, Kresna pun kaki mung nekseni. Apa sing dadi ucape si Duryudana? Kanjeng Hyang mboten namung paduka piyambak, nanging nadyan ta Jawata Suralaya sampun nekseni menapa iki dados prastyanipun Yayi Duryudana sakadang Kurawa. Oh mengkono inggih. Njawi saking berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang anggen paring pambiyantu dhumateng wayah paduka para Pandhawa tembe Baratayuda Jaya Binangun. Saged anjayeng dawana